Mas, mas. Mas, nah ini bolo ya. Ambil muda. Wah, ini bolo. Ini jorok tuh, Mas. Jorok, Mas. Oh, berarti urung poel ngono, Mas. Dereng. Dereng poel. Ngapa sih ora? Jadi didelok. Iya, Mas. Wis tak suwo pilih sing cowok wedeng sampean cek dhewe. Penting aman loro, Mas ya. Aman. Dua. Aman, penting ada dua bolo. Iki Mas iki dhisik anak jantan nanti, Mas. RR, Mas. RR. Koyo. Awas, Mas. Lor. Ini iki sing ekonomisan. Iki jantan kok betina Mas Los? Betina. Betina nggih. Oh, anak Prabu kabeh. Iki bang tak sepene bolo jantane anak Prabu. 1 juta bolo iki bolo ya. Iki. Ya. Heeh, iki juta. Iki bolo, iki pas kebetulan Mas Los ada pasien iki bolo ya. Ada pasien jasa kawin bolo ki. Ki materine sing dikawin iki lho bolo. Blikon jerabang super iki bolo. Ya langsung yang masuk ini lokasi kandang kae. Mas Los, assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam, Mas. Niki kula izin Nggih. sanjange kok ajeng Nggih, enten barang nggih. ingkang badhe disade. Nggih. Oke, lanjut Mas ditokne disipil kok coba Mas, jelas ya. Nggih, Mas. Oke, bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini kita berkunjung di tempatnya Mas Dolos lagi. Untuk alamatnya Mas Dolos masih di gak pindah nggon toh? Pahme, mangkane Medion toh. Mas anu pindah nang endi ngono lho maksudnya Mas karo guyon iki lho. Untuk lokasi masih di Madiun, Kecamatan Geger, Desa Klorokan. Klorokan, Bali Jurang, Jawa Timur, Indonesia. Terus hari ini Mas Dolos mau keluarkan materi ketoke betina kabeh Mas Dolos ya. Betina apa cemplene kare Gusti. Semplene wis payu Mas yo, semplene. Nembe payu. Oh, sempe payu. Oke, siap ditokne materi Mas yo. Iki dadine iku disepil kon jaba lur ya. Hari ini kita walah Mas masih request diingin ning inbox Mas. Walah Jan. Mas kapan liputan di tempatnya Mas Dolos? Saiki tak turuti requestmu bolo. Sing penting kok dibuka rego, mbuh larang mbuh murah. Selalu kita buka harga di sini Mas Dolos ya. Nggih, Mas. Sing cemplene sing apik-apik malah wis payu. Wis payu. Sing ekonomis wis payu. Wis payu. Kuwata sing mriki. Heeh, ya wis alhamdulillah lah wis rezekine wis mening pokoke bola wis payu wedhus saleh. Ki sing urung payu eneng pira ki Mang Mas? 1 2 3 4 5. Wih tok kabeh. Lah oke ditokne Mas ya disepil kon jaba Mas ya. Oke. Heeh. Doro-dorone doro-doro arep cemplene 2. Sing dibuka rego ki nggo. Oke, siap. Langsung bobon. Wis sak kersa sampean semua ana iki bola pokoke bola ya. Oke, yo mulai cemplene gak apa-apa. Ki paling regone ekonomisan cemplene lur iki lur. Nah, disepil. Rada anu Heeh. Wis all out. Wis all out lur ya, wis all out. ya betul. Nah, iki dan kita sudah bersilaturahmi lagi di tempatnya Mas Dolos. Sing payu aja ditokne Mas Dolos ya. Sing wis payu aja ditokne iki sing tak sepil materine iki sing ekonomisan. Iki jantan apa betina Mas Dolos? Betina Betina nggih? Betina semua. Heeh, iki speke yo sing ngene iki bolo. ekonomisan. Iki materi pertama yang kita sepil. Iki bakalan warna kepala merah. Ih, bolo ya. Iki sababan to Mas? Sak induk to Mas? Senes, beda. Oh, beda induk. Sing iki anak apa Mas iki Mas? Niki. Niki anak Prabu kabeh. Anak Prabu kabeh. Iki bang tak sepene bolo jantane anak Prabu. Wedok kabeh calon babon. Sepeke anakane induk ekonomis ngeten iki. wah, induk ekonomis. Wal. Nah, metune iki lho bolo. Heeh. Terus iki kira-kira sing spek sing model ngene iki dibuka rega pira Mas? 1000, Mas. Heh, 1000 iki. iki kleru apa ora? Mboten. Mboten kleru. 1 juta saja. 1 juta bolo iki bolo ya. Sing niki yo ya. Heeh, iki sing 1 juta. Ya speke yo Aja nutupi kok ya. karek sing rawat Mas Jelas ya. Niki Karek sing rawat. Perawatane 1 juta bolo iki. Betina umure berapa tadi Mas? 2 bulan setengah. 2 bulan setengah. 1 juta net apa nego Mas? Sing 1 juta iki. Piyambak ya saged nih. Berarti 1 juta ambil kandang bisa nego. Ki kae bolo ya. Kae sing 1 juta kae lho bolo. 1 juta bolo. Gak lah terus sing iki Mas, sing iki. Sing niki 2 juta, Mas. 2 juta iki lur ya iki sing 2 juta, sing mau 1 juta iki 1 juta. Umure padha Mas Jelas ya. Sami. Umure padha bapakne padha ya Prabu iki bolo ya. Iki speke ya wis ngene iki lur ya, untuk calon breeding kepala merah iki lur ya.
Iki 2 juta kae 1 juta Mas yo. Nggih. Nah, terus Nek pun diborong luwih murah. diborong piro iki? Nggih, 28 ngoten mawon. 2 juta 800 dapat 2. Nggih. Iki lho bolo 2 juta 800 oleh loro bolo. Wis wae niki. Heeh, iki. Kendingane wis Nah, enak. heeh. Lemes. Kok gini. Ya pangkale kurang sithik. Nek dipotoli siji-siji iki 2 juta, terus sing belakangnya 1 juta. Nek diborong wedok kabeh loro umure berapa tadi? 2 bulan 2 juta 800 diborong loro. Iki urung free ongkir to Mas mesine kuwi ya. Dereng free ongkir to? Dereng. Nah, urung free ongkir bolo siap. Nek cedek nek gak apa-apa. Gak apa-apa Mas ya, lek areal kene ngono. Ditambah. Ditambah ya. 3000 betul napa lah. Lek ado. Nggih. Wis free ongkir ngono. Oke, lek Jawa Tengah mau ya free ongkir. Mboten nemen. Ora apa-apa, 3 juta free ongkir bolo. Wedok kabeh. Lek diborong maksudnya Mas ya. Nek diborong. Nek areal cedek-cedekan kene kuwi 2 juta 800. Oke, siap. Ini kan tani saking mriki to, Mas. Heeh. Oke, sepuh pun Mas, gantos materi Mas. Iki sing ekonomis. Oh, kita iya ini sing rego fantastis. Lah yo ngono to Mas. Halur ya. Wis iki materi sing ekonomisan. Kayak mau sing jerabang wis payu Mas Jos yo. Pajeng iki. Wis payu bro. Wis ora apa-apa lah sok dicetak neneh Mas yo. Nggih. Sok dicetak neneh lur. Iki tak golek neneh sing babon Mas ya. Oke, siap tak. Break dicek bolo ya. Lanjut lagi yang kita sepil. VVIP. Lah, paket VVIP. Nggih. Loh kok enek sing paketan bareng to bolo? Nggih. Jualnya tak suwebele bolo. Regane nggih VIP, pakete Nah, nggih full. kalau lur, VIP. sampean yo krungu dhewe paket VVIP. Nah. Ya. Iya, ampun iki. Awas to Mas jalan Mas yo. Awas Mas. Awas. Nah, iki bolo ya. Sambil muda. Wah, ini bolo. Iki doro to Mas? Doro, Mas. Ini coba pentang kene Mas Joros. Dadi urung poel ngono Mas yo. Dereng. Dereng poel. Ngapa sih ora? Jane didelok. Utuh lho isian loro tuh. Lho urung poel lho. Template pertama. Waktu pertama kita konten ke sini berarti Mas Joros ya. Sampai watah. Tapi kan urung didol. Nah, saiki didol. Sakniki kan watah to niku Mas. Ya ini payu-payu sing niki kula ngene. Heeh. Karo ben kena ge contoh lho sing tak bandol sak meneh biyen Dadine kaya ngene iki. Wah, kira-kira rugi apa ora ngono. Mungkin ya enek contone to, Mas. iya Mas bener. Betul. Wis tak suwe pilih sing cewedeng sampean cek dhewe. Pentile aman loro Mas yo. Aman. Dua. Aman, pentil ada 2 boleh. Iki Mas iki dhisik anak jantan nanti Mas. RR Mas, pala RR. Kaya Koyo pala hitam iki. sik jale disebut sisan. Ambil balik niki. Iki dulu. Wadalah. Pun Induke jumbo bolo kae bolo ya. Kepala hitam salah sasaran metune kepala merah. Neng yo ora apa-apa wi paringi Gusti. sing cetakane sing jaba Mas. Iya ngono Mas yo. Oh berarti Kakangan ini jaba 12 cm. Pajeng kakangane kae metune yo jerabang. Babone iki. niki. Jantane sama. Iya Mas, siap. Yo lur kae digeserin neh langsung disepil neh. Iki materi Doro 1 tahun Mas ya. Nah, kita sepile komburi. Ini pentile ada 2 puting. Sik. Alon. Hahaha iki. Jumbo meneh. Iki jumbone. Kasih satu. Oh, induk iki. Nggih. Iki indukane bolo ya. Indukane. Abang-abangane metu kabeh bolo. Ayo disencang ngendi Mas Jolos? Ayo disencang ngendi iki sing kuwi enak. Kandel Mas. Wah iki laktasi 1 kali bolo. Iya Mas Jolos ya? Nggih. Laktasi 1 kali bolo iki. Nek masalah kerandae Wis gak usah dibahas lah. Heeh. luwih paham. Iya. Iya lur, betul lur. Iki. Insyaallah hamil muda niki, mulai brodol niki. Jale Mas sampe lulus Hampir 1 bulan. 1 bulan dah. Berarti ki saat iki sudah kawin, ngoten nggih? Sudah. Sudah kawin 1 Bulan. dengan pejantan Niki kawin kali RR. RR, Nah, sing heeh. iki kali Lodra, anak RR. Oh, karo Lodra sing iki. Nggih. Nah, heeh. Sampai 17 mikal. Oh iya betul Mas. Terus iki langsung dibuka apa sampean njukuk neh sing nang jero? Njukuk sisan bolo tak sepilne iki. Iki sing laktasi bolo ya. Ini yang laktasi bolo ya. Iki babon laktasi 1 kali dan saat ini sudah kawin 1 bulan dengan maskote Mas Jolos di kandang. Idamanmu bolo iki bolo ya. Idamanmu merah-merah.
warna kepala merah yang sangat Bareng-bareng ya Mas. yang saat ini lagi booming ya. Incaran para peternak masa kini jadi ini bolo. Nah ini. Alon Mas yo. Yang gedhe alon Mas yo. Alon lho, tenan alon tenan. Nah iki rupane beda. Nah, berapa ya gosok-gosok. Apa kabeh? Ora variasi to. Ora variasi jadi lho iki lho. Pol niki. Doro apa ya? Kowe wedhus larang jere iki wedhus larang apa iki lur. Metu kabeh lur. Kono Mas yo. Wis sak nentang-nentang gedang ya oke pokoke. Penting pas. penting wedhusnya sehat. Penting wedhusnya sehat kabeh. Sehat kabeh to? Sehat kabeh. Ben ketak Mas disepil, dituntun. Ayo dicek. Ya Allah buntute kaya sulak kalau bolo. Mboten Kayak lo bolo. Kayak. Sampai nilai dewi lah kayak lo yo. Laktasi to iki? Doro. Wah Allah, doro. Dua pasang. Oh, doro Dua kawin. koel dua pasang. Wis dicencang, den manteng. Bolo ya. Baju kok neneh. Hari ini kita update di Pangeran Jolong Spam di Madiun, Jawa Timur. Desa Klorokan. Walah, kae. Ngamuk kae bolo. Kae metu neh. Full induk, full calon babon bolo ya iki. Nah, iki ya doro juga. Doro poel sepasang. Doro poel sepasang. Iki warnane budeng, eneng putih. Saiki ntelemok cek disepil saurunge disencang, Mas. Nggih. Nah, Akune dicek ora pincang. Nah, iki sampun Mas. Ya, langsung engko disepil regane. Wis, jan klewer bolo. kono action ben ayu. Nadalah. Wih, telingane jan dawane kaya ini lho bolo. Lha iki proyek eneng meh piro Mas? Enek 40 Mas dawane kupinge Mas yo. Iya kurang lebih. Kurang lebih 40 lho. Dawa kupinge bolo iki. Nah iki. Kene ya. Sip, oke siap. Jejer wedhus bolo ke ya. Materi full kambing betina. Sampun? Masih satu. Masih satu. Malah Wah, lah kok isik kaneh ta bolo? 3 matra, Mas. 3 matra jadi lur. Wis. Tiga matra jadi lur. Kepala merah, budeng, ya iki budeng neh bolo ya. Kising diri, ya Allah kupinge bolo iki ya. Materi grading iki lur ya. Op. Foto kesit sik. Iya Mas, foto kesit. Walah kae ngamuk kae bolo. Pun disencang langsung kita sepil harga mumpung suasana sih mending. Nah iki bolo ya. Wis ya Allah bolo kae. Sama natasi sih Mas. Hei? Kencangane Mas aku dia. Kaya kalau bolo. Jam diaku gana sih Mas Jolo sih ngerusak kandang lho lur. Yo. Oh yang ngono lho. Wih. Iku tentang ngendi Mas? Jero. Ngerusak kandang tenan iki, ngerusak kandang iki. Kaya kalau bolo iki Prabu lho ya. Iki Prabu tarif jasa kawinnya pun juga murah sekali 100.000 Mas Jolo yo. 100.000 lho. Awas Mas. Hehehe. Lor. Mas kote. Nah. Tapi juga galak jane Mas ya. Wah, aku enggak. Kira ning wedokan lho. Oh. Jak kawin. Tarif jasa kawin 100.000, IRK ya 100.000, CBR ya 100.000 bolo iki ya. Sampeyan pilih dhewe pengen ngawinne karo sing ndi bolo iki ya. Pikatnya marah Mas Mas ya. Apa ya? Tapi pintere ra munculi deh iki. Urek-urek Prabu, maskot terbesar iki lho di kandang Pangeran Jolo Farm dengan materi jasa kawin 100.000 saja. Iya.